Kondo apa? Aku wong esto. Ora Mas. Kok bondo. Aku tetep setia Kang Mas. Joko marat wong tuamu bangga. Aku rekoso uripmu wis kaya iki wis wancine kowe dijaupake karo priya bagus padha supiye ora nyono lan orang legiwa yen siramu iko polokrama Sengenge ngulana parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan mbok anggap sepele srengenge ngulana parane yen bengi rembulan jenenge esok empe sorene dadi tele asnamu mung abang-abang lambe tanduk melih lanjut melih niki Nggih. napa kula ulangi Kudu tanduk nek ora tanduk ki yo. podang kuninge podang kuning nggih dibawani napa langsung oh langsung podang kuning Jane nggih karo ngadeg nek karo Nggih. lungguh ora penak lho. Karo ngadeg. ngadeg iki jane jenengan ora ngerti sing Oh ngadeg iya kok sing ning kono wis ngadeg ya. iya Piye ta Rir? lho rencane mboten wonten adekte Lah kancane kula ten mriki narih golan. ya cah mangga cah podang kuning to nggih Ndang tahu sinomane ndi sinomane? Pasukan jogetnya mana? Hanya ada. Iki lho mbak-mbak sing nunggu neng konsumen. Konsumsi iki lho iso joget dadi sambi kena engko nek enek tamu mlayu neh rono. Ya Mbak. Biasane nek ning dalem ki ning arep kaca dolan dhewe. Kita karsa jalan Sri Nalendra Jaraweng janmo Satana esok awan ning wis ora prahasa Lah wong ki mbok semangat kaya pak-pak iki lho. Dijak mlebu ya mlebu, metu ya mulih. sing tak sayang mubeng-mubeng meter anangku golek Aku malah pengen kaya sing ngono kuwi. ora krasa esok awan nganti bengi eman eman yen nganti yo kang nyayang teyang tak sawang mencok neng epang kegengsangang tak rindek saka kadoan sarwi ngopo dheweke ngalih pencok elok kae tak suwun kok aja ngecek podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawung tambah manis ibu bunga yen kakon nyanding slirane
kesamaan ora menung ati Dangdut iya. sayang rata tak seranani Ayo senggak san. Ben aja mengkeret. Ben berak. Bocah iki nek dididik mesti kendel iki ketara. Ayo, ayo iya. Ayo sing banter nek senggak. Ayo masuk, masuk, Pak. esuk awan Jan ngene iki lho selahane penak. ora kasa Wis aku lak sing ngono kuwi nrimo. luyuran anggul cinta sayang Jan iki mesti penak iki. mubeng-mubeng mitur anggon tunggoleki Rasa ora krasa doa nganti bengi eman yen nganti yo kang ayo Om Wawan karo Buplik karo Zonet cepak lagu. Nyanyi dhewe disopeng dhewe. Cok neng abang Gekang sangang tak rindik saka kakoan Sarwi ngocek dheweke ngale pencoan Elok kae tak suwun kok ojo ngecek Kuning Bodang kuning agawe pikirku komen seret Seret ireng tak sawang tambah manis Ibu bunga yen lakon nyanyi ning slirane. Ora bakal ati ketiwang liya Yen si podang andutut hati kebrahanan Ora manggo hati kusan sayang ratra Tak seranani don pikakul teng bendo Matur suwun Pak Sesuk mriki malih. Nggih, matur sembah nuwun mangke tanduk malih Gatut Kaca. Nggih. Benjing mriki malih, Pak. Benjing Yo, duet. ora benjing mengko. Mengko, nggih. Lah ngono kok iso ditanjakke. Nggih. Bar Joko melarat terus pedang kuning terus ngunjuk kopi. Jan. Sip tenan. Jan masuk ming sayange ki rawani ngombe kopi. Nggih. Ya. Aku pusing. San kowe nyanyi apa San? Ayo Nduk, anu apa jenenge petingamu. Apa? Sasirmu. Heeh. Ya gubuk asmara. Lho mau wis Gubuk to. asma. Ora apa-apa. Lah kulaan Wis gubuk. ngono. Liyane heeh, mau sing bawa Pak sapa mau. Sri Uning. Ya. Nek wit-awitan ki nek nyekel miki di delok ibuke nyekel ki dimek ngene. Mek ngeten. Nah, terus dicedakke lambe. Nggih. Nah, terus leh muni sing banter. Oh, kula kinten nek dimplok. Ning aja dimut. Suarane ben tegas. Syukur bagi karo latihan bawa. Sik ajar niki Pak Po. Iya. Po. Nggih Po. Po. Ora manut mboke tak ajar dhewe. Guwak mawon. Guwak iki mangke tak glundungne ning kono. Kowe iki abonen, Mbah. Sapa ki jenenge? Mbah Rigan ki nek ra dijawil ora pirsa. Nah aku adoh kon jawil. Oi. Mbah, Kung. Kan gender, Mbah. Sek mamuk lah mam ki ya lon-lon iki ya. Kowe besok ya ngono kuwi ya nek ra malah nemen. Rumah samu nglusung iki lho. Bawa Pak Po. Alon-alon mawon mergae
sing nabuhi karo dahar. Nadyan wujude mung putri. Ayo. Sriuning mustika putra Kanjeng sira lawe jeprangkung mbah jeneng kara bebela wirat moyo wakat sansri uneng gugur dadya musti kaning bangsaku kok jano elo anak nemen to. Penak manet lho, Bu. Jano ngente. Lah ya aku tak noleh diluk. Ya katresnane. Katresnane wirat moyo. Ati nampite lara ya. Lah senggak aja padha no. Ndang kowe
Senggak nang iso. Ora. Dempok-dempok. Paten dintro ki ya ngono kuwi. Kulino iki nek arep bar buanten. Iya. Ya apane? Gak ngono. Rina soka. Apane iki, Mas? Tengah lela. Medakat lagi dijeng iku tiba apa? Sarung jagung abote kepati abote tanpa nasa. Sik to Mas tak selani aku iki nek krungu sing barang miring-miring terus greges awakku. Terus meriang teko bun-bunan gremet-gremet ngono. Mbok ya eling marang janji. Ngono ki aku marai kudu nangis. Pegah aku sesuk ora tak jak. Janji sehidup semati. Oh, kalau aku ditinggal dhisik. Nalikane gendon ruko. Aja ngono ki ta Mas aku males. Aku nangis tenan kok kelingan ayangku. Ayang wis Nadianmu duno jurang. Nah Mas lho bar iki aku ngamuk golek ayang lho. Munggah gunung ing sayekti. Sarung jagung abote kebatut tresno. Paling nek bawa aku ora nangis tak delok wonge. Jenengan iki wis ngerti aku ki. Iki catetane iki sarung janda jagung. baru. Piye? Tulisan tak ketok balas. Iki sarung jagung. Pancen iki lelakon dek biyen son. Nande Atian munggah ngono modern carong tanpa petung mong nyatane ngono mong ngantepe ngati
Diajeng pancen nadyan to kuwi mung lelagon. Nggih. Nemu surasa kang jero banget. Nggih. Aweh pituduh nadyan to dikaya ngopo abot enteng padha dilakoni, bungah susah dilakoni. Niki kenang-kenangan kalih. Ora, iki biyen anu Mas Bojo. Son, ibumu biyen wiwit iso waranggono pisanan ki ya lagu Sarung Jagung kuwi. Nggih. Ya tak bawani nganti nangis kekelen tenanan kae. Iki malah nangis pindho. Bawane ya kuwi Sinom Grandel Cengkok Miring. Oh, miring-miring Heeh, miring-miring ngono. Kayak ngerti nek mboke senengane miring. Ya. Iki sarung jagung luwe sanete sing bondo donya kali bebasane sarung jagung arene abot mring tresnaku Sinuk maya winah ya ing asepi. Wes lah nangis ki kok ya. iki sarung jagung pancen bacot asma nate kan gawe bisa kendana rukun manunggalang Denan sanadyan munggah gunung tanpa petung awang nyatane ngono mengantepe ati bunga susah pada dilakoni. Iya. Sarung jagung ki tegese klobot. Pripun? Nggih. Terus Abote wong tresna. sih. Dadi kaya dene sarung jagung ki sarung ki tegese sak njabane jagung ki ana klobot tegese abot-abote wong tresna. Mila niku Kang Mas, Iya. kula ngantos sakniki dereng saged move on. Ora apa-apa ning kuwi mung Sing lelagon. Iya. Pripun? Mung lelagon justru iku kena nggo spirit nambah semangat untuk hidup. Nggih, kula Untuk kalih panjenengan berjuang. kantun neruske nggih Kang Mas. Iya kuwi kok ya ora kowe dhewe sing ijen ya aku barang. Ning nelongso lho Kang Mas nek ngerti kancane padha gandolan ngawet ngono. Aku nek anu yo ngawet karo Mbah Wo. Terus ngawet sapa? Engko gandal ya lek aku. Karo sing ngegong kae yo iso kae. Sing luwih tuwek ngono lho. Karo iki ae sing gender iki. Gak aku yo karo Pak Din ya. Ngono. Aksirku aku arep engko suwalan nganggo lepis ngono terus aku ngawet. Mulane yo
jalali lo piye janjine yen Sulaya lak ngono kuwi. Dadi ora ana barang sing tegese wong rumah tangga iki mesti ana bendike. Ning kabeh mau kudu dilandasi kanthi niate ibadah. Kabeh mau mesti bisa diatasi. Kayak calone sinten kemawon mesti ngalami. Alah mesti ngalami lho mbok sapa wong itu. Nggih, mesti kelangan salah sijine mbuh kono mbuh kene. Nggih. Justru itulah jodoh. Jodoh itu yang memisahkan Tuhan. Nggih, kula sabar kok Kang Mas iki nek pengen kula inggih muwendel. Sabar nek ning kene nek sosok ya ngono kae. Ya dibacetke ya. Piye? Pengen tuku? Lah tuku ning ndi aku melok aku. Nyile? Moh kok kon balekke. Mendingan ora mesisan. Iki sareng jago. Dan nyanyi mat ya iki kok menghayati tenan aku. Dan iki lagu nostalgia nih kalau Kang Mas. Jana. Iki bapak tak tambahi sendon truter malah nangis saya kerep. Aku nek nyinden ra iso nek truter ki mesti nangis ra iso metu. Karo lemiran ojo disendoni truter. Sing jelas suaraku ra iso metu wong akeh tangis yo. Upama. Wong dhek mbene ning wayangane wayahe truter aku meneng. Iya. Heeh. Ayo iki Sony arep nembang apa? Ya genten Sani no Lek, engko bar kuwi kan. Ayo, engko tak goleki tembang sing enak. Nyedam Sari pelok lho, Nduk. Nyedam Sari ke pelok. Iso ora, Lek? Ya, sapi sing kenceng lho ya. Apa ngimpi ya iso. Ngambara ing awang-awang kuwi. Oh nggih niku mboten napa-napa. Sing bawa liyane iki sapa? Ngambara ing awang-awang anggelangut kebasan anapa Basek meko amando midar ngidari jagat
loro nduk, alon-alon tangane karo wik-wik karo ketukan. Ketukannya itu sama ini ya, gitu. Oke. Ya. Ayo nduk. bunga kenyo kang pindho hapsani kuciwane kabeh mau ambung mimpi Yang ndut ki ya. Ya joget ya. Berkah laras. Ya. Ya. Karo joget ayo san, karo ketukane iki joget yo. Sirahe tok. Kanan kiri, kanan kiri. sipit lembeyane rango sempit ras luwes wiragane ang lam-lami Sadya sing sat besos tangan ibu sana dasar ayu makse kenya kanaku jiwa kacakari aduh mesem sepet madu waras rantan Lah diano Mataram tuk siket enak puisine. Dalan iki kae to. Jagone piye? Oh, mosok kuwi lagu Iso. lagu gampang kuwi kok. Sik aku sing goleki. Golek iya, nek ra golek iki aku ana. Ya. Sik to. Engko enek puisine lek nggih sirepan nggih. Kuwi sing dalanku iki kae to. Ya. Jalan iki piye nate. Janoke. Iku nambah nangis meneh lho ya. Ya monggo tek. Iki kenanganku kabeh lho. Ya. Ujung jari belok. Kiajeng ndak tulus layang iki nalika langit kebak mendung Nggih, Kang Mas. gawang-gawang katon lakon kang wis kapungkur yai nalika dak sawang netramu ing tega papungan kiajeng Pripun Kang Mas? tak aras pipimu ing watu kendal lendak geget atimu
ing sendang glagah wong ayu nanging ora diajeng pripun Mas jebul tresnamu cedhak kaya kali kang kebak padas wong ayu ora Kang Mas ringkeh kaya kayu gapuk garing kaya jati ngarang aku wis ora duwe pangarep-arep maneh diajeng memenekipun kakang wong ayu janoke karo gugah mutiara terpendam. Janok iki wis tak pendem lho Mas. Ah iya ning ya sok-sok iki digugah. Merga iki lagu kenangan aku nek nyanyi iki mesti aduh yo. Nggih, iki ugi makarya karo live streaming wayang kuno, live RTV channel, live Reok TV, channel Glimpo channel. Mulane sing enten dalam ya mirsani live streaming wayang kuno. Ya. Saben liwat aku ora
kang lagya kanduan kingkin dadya paran pangrengkuhe tepan toking gale amung pasrah purbaning kawasa iki jane kadang sedang menyuro itu anak diri songo ya ngorok wes aku nangis tenanan aku iki wonge gembeng kok sok-sok menghayati lagu iki pancen perlu ngono jadi betul-betul bisa merasakan nilai rasa nilai lagu nggih piye yo apa kangene ati aku tak leren to nggih kangene ati kita wis kangen tenan to Lek Babile saking kanca wingking wonten ingkang ngersakaken dawuh mawon utawi kados Pak wau badhe pisumbang lelagon tindak mriki ngaten nggih penting aku wis ayem pokoke kelanganane Lek Rebi wis tak aturke pangkur mau nggih Lek Rebi ya mangga iki apa kangene ati nggih sik ayo nduk sani apa nduk sani ayo heeh milih ho wis belok kangenku tanpa upama. Dek arep nyanyi Nyidam Sari piye, Lek? Arep nyanyi Nyidam Sari. Jadi ora ketang balungane saron apa ngono ditambah belok. Wes sok ngono. Sok mben tuku bar kingko langsung tuku duwe tanggapan iki langsung tuku. Dadi ngono. Dadi iso mengikuti era globalisasi. Terus saya Pak Bajuri nggih. Mbah Bajuri lo wis semayan karo aku. Niki saran mengkritik kebaikan. Nggih. Pemara iso syukur ya iso bagi perunggu. Ora iso perunggu ya kuningan. Wesi wae. Nggih. Sing renteng ayo latihan kendel. Pokoke awar mboke iki tak golak terus pokoke. Aku nek ra seneng ora golak ra sudi. Ya bawa Nyidam Sari buka celuk. Nggih. Nggih, heeh, ya. Sok mben tak jak neh. Nggih, Bu. No. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang Nyidam Sari. Karo mesem. Karo mesem nah ngono. Ngepene lagu mesem ilang. Nene. Nalikane raing telu ati iku lam-laman sira wong bagus. Netra
Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Kur. Ora ben kendel kok dhek. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang nyidam sari. Umpama sliramu margi wong bagus, aku kang bakal ngliwati. Sinak lintang iluku semono, janji prasetya ning ati. Tansah kumandiling netra winasa, karo rasaning driya. Sesang karo ngilu. Rasa jagat raya, kalingono, ukiran samudra, Ukiran samudra. ora ilang memanise. Aduh, hati-hati salah kasih. Ya kita ibu cahaya lega tenan. Saya kendel. Dituruti Cidam Sari. Ya. Engko panas Gue bari apa? kuwi apa meneh ya? Aku pelok gak apa-apa. Yo. Nalikane atiku lam-laman sira wong bagus, tansah kumandiling netra rinasa, karo rasaning driya. Ya. Lara ning lara ora kaya Wong kang nandang nguyu, Oke. Sing aruku mangan ra doyan, raja nak jalan ning omah bingung, Neng omah bingung. mung kudu lara wating ati, daku sumpah bagus. Doku sumpah bagus. Apa rasanya sawangan iki awakku sing kuru, Nginang karo ngilu. kelapa muda leganono nganggo nandang turu. Dimen mari dan lara ati, aduh Ya jan dodoku sumo. ora krasa apa pancen teko, Ora cahayu. sing aruku nembang balu. Janur. Terus dilanjut saat Rengkang nandang nguyuh. ya. ya piye wis lega. Ampun. Iya. Ong. Ora penak. Oh. Iya. Balungane ora pas kok ora petak. Sesuk nek ditukok di gong ngene. Iya. Ora ditukoni kong. Tukoni sarone kali dembung ngoten Pak. Nggih. Nggih. Apa didadakne saiki? Ayo budal Yelin. Yo ayo. Oh, tantang bisa. Nggih. Mbak bilih wonten pamundhut niku nuhoni kali anak Sony nggih. Sony apa Sani to? Sa. Oh Sani nggih. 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 Iki balik ke semula Slendro apa? Nggih. Nggih. Masa ya ada kalau dikutur panggung.
Iya, monggo. Nggih. Nggih. Sik digoleki nggih. Sinawung atas nami keluarga Agung mujanipun Bapak Rebi sak krawangsa ingkang tembe nawuh ngaturaken wilujeng rawuh panjenengan sayektos minangka jejimat mliginipun Bapak Sastra Rebi kang sampun kasembadan netepi darmaning sepuh tasakuran ngunduh kang putra ugi ing ajeng utawi kala enjing sampun kabiwadha manut paranataning adat Widono ingkang sinengker wonten ing dukuh utawi dusun Sambilawang Kademangan Kerik ing pangajab mugi kang putra nggih lelumban utawi hamentang wujuding punang watangan nitih badaning bebrayan agung satemah bagya mulya ngantos ing binjing gisi ing kamulyan. Arep ngaturke apa Dijeng? Pariwisata, ladrang pariwisata. Diselani. Nggih. Diselani pariwisata. Jajah desa nika ta? Nggih. Ya ta, ladrang pariwisata. Lumantar kadang-kadang berkah laras dadosa monggo.
Lagu apa lek wi mau lek? Wis pirang tahun iki ramuni. Pokoke lagu penak. Iki anake sapa? Ceritane ngoten. Terus pundi? Sing setri niku ten luar negeri. Oh, gitu. Terus sing nang omah kuwi direwangi momong anake. Nggih. Anake gembrayah, Terus leh pundi, Pak? pamit. Leh pamit. Oh, wohe aren. Nyuwun wohe aren iki apa, Bu? Nggih, niki kula bacutke riyin. Nggih. Niku nggih Nggih, Pak, mungkin nggih. dipun minangkani. Nggih, piye ceritane? Kula tak cerita riyin. Nggih. Dados niki pamitnya nyang luar negeri. Pamite TKW tenaga wanita ke luar negeri. Neng omah ora ana apa-apa, Terus? sarwa susah. Terus Terus pamit ning Luar- garwane. nggih, Nek arep nyang luar negeri golek pangupa jiwa. golek pakaryan. Nggih. Terus? Ditinggali anak gembrayah telu cacahe. Telu cacahe. Nggih. Sik butuh susu, butuh boke. Iya. Pokoknya Terus? butuh sembarangane. Nggih, bareng ngoten ten luar negeri menika sampun mulya. Sampun mulya. Ning pungkasane lali anak bojo. Lali anak bojo. Nggih, Nggih. nek saged sampun ngoten niku nggih Pun ngoten nggih. Nggih niku kangge tepa tulodo. Niku namung lelagon. Nggih lelagon. Nggih, niku mau ngersake gula aren. Wohe ngaren. Wohe ngaren. Mesti kudu eling. Nika to. Ya Allah, aku Nggih, lagu dik kapan. wohe aren. Nggih, wohe